Neng Purwokerto tuku ketan wedokan saiki ra kenek nggo tenanan. Iwak asu iwak bekecot kowe pancen ayu tapi wis ra nyokot. Oh, Dan nyapa? bully aku neh kowe. Wis seneng aku lho kowe, tenan nek mbok terus-terusno. Ya ora mungkin. Tak bales Tak tunggu balesanmu. ra trimo. Lah terus arepnya apa? Tak bales. Iya ndang. Omahe alik sandinge Mbak Maya, barangmu cilik kakean gaya. Tonggone Bu Lilik bocahe mbeling senajan cilik wetengmu iso blending. Mangan bandeng ditetel-tetel, rupamu ra ganteng tambah koyo gatel. Rupane ra ganteng malah koyo gatel.